Sehat. Waras. Sehat. Mengko dilik-ilik ngene tok lho jan. Iki kaya kesetrum, Mas. Rasane. Iya, sing banter lek omong aja iman-iman. Sik enom kok kena lara kaya ngene iki kok. Sehat. Kirim. Ya, kirim bisa. Ya wes. Sirai kalau kayak kerasa. Ini tekan sirah. Iya. Wah, iso teko pentingin. Lurus. Iku muancal ra iku. Iso yo ngono. Oke, lurus. Diteleh kabeh. Sehat. Jane yo perlu Ini apa kayak iso yo ngono. mungkin iki maune terlalu capek. Oke, rata-rata wong kena stroke ngono ki, Mas. Setelah mandi enggak apa-apa. Tidur itu setelah tidur moro-moro lemes, Mas. Mas. Moro-moro lemes wis ngono ki ra apa. Malah kebanyakan wong stroke iki ora adoh saka jeding, lara tiba ning jeding ngono-ngono ki. Tapi lah usia-usia segini alih mudah untuk sembuh. Saya bisa ditandani. Nggih, sehat. Waras. Minggat penyakitnya. Untuk ditemuk itu. Kembelah lah kowe. Iya. Ke dasare iki mbiyen ora tau tambon pijet lah enak sih. Ora tau. Belas nih. Belas. Nggih. Jas. Lemes, Mas. Jeplokne kula ni ora apa. Lah niku mboten awar jenengan to, Mbak? Teng Jakarta. Oh, Jakarta. Nggih. Kantau. Ketularan lo gue yang Jakarta. Sampeyan ngalah ning ngaduk semen samolen. Iya. Lemes, rileks santai. Lek nggih mlaku terasa berat gak, Mas? Lemes. Padahal yo perlu iki. Wong pijet ki sing dienggo ki tenaga kudu tenaga rasa. Wong pijet ki sing digawe rasa lho. Nah iki tekan Ngono ya iso spring. Apa setruknya? jane mboten nemen, Pak. Oh. Mboten nemen. Cuma sing penting kok ning omah gelem olahraga mangan sing ngombo. Melet sing dawa, mbuwang kok sing banter. Sing penting aja tulung-tulung kok tanggane mara kabeh. Lah sing Wonogiri wae mangone wis gak iso nyapo-nyapo blas. Sing niku Yang sepuh wae namung teng kursi roda kon ngene tok, tangane gegemengen. Sakniku wis mlaku saged. Wonogiri niku. Nggih. Kesmantara niku. Purwantara ngidul terus arah teng Pacitan. Pacitan. Bangjo. Nggih, Banjo niku ngidul. Ngene. Nggih. Lemes, Mas. Bisa ngono. Lemes. Murah, Mas. Agak murah. Mas. Rata munggah. Nah, jadi nih. Pokoknya mungkin dugi griya dijamoni niku wong nggih. Nggih. Sampai bisa meninggalkan lek iso obatnya dikurangi. Malah.
Nek ngalah mijet bayi to jan otak wis. Kayak awakmu ki tak kapakne lho, Mas. Wong lanang sing rada wangkot titik lho. Barep kula nggih wedok sing Kayak pasan lho, Mas. Ketika sampean kena serangan stroke iki, sebelumnya sampean pikirannya mesti rada banter. Nah, mikir apa? Ora usah mikir reno-reno, Indonesia ben diurusi Prabowo. nggih, leres. Percaya nih Pak Prabowo. Kalau setuju ya tidak setuju. Kalau tidak ya wah ini kok ya ngono. Aku jadi aku Lemes. sing ubek-ubek Jokowi ya pirang-pirang. Lemes. Sampai mili ning amben gue. Ya keringetnya udah metu kabeh. Lemes, Mas. Lah iki saiki tekun dhewe Mas, lak enteng rasane. Lho, iya. Enteng. Enteng to? Lah sampean ku ora mlayu kok kene. Pokoke tanamkanlah dalam hati dan pikiran. Aku sembuh, aku sehat. Aja mikir aneh-aneh. Mulai awake sehat rezeki lancar. Wah anak isih TK udah mikir to. Lho nyapa dipikir. Lho. Lah iki nggawa rezeki dhewe. Dewe-dewe. Nggih, cuma memang urung iso kerja diliwatke bapake. Nggih. Nggih. Lah sing kepeksa sing bapake wis ora ana iki nurutne mbae rezekine. Lho, pripun to? Nggih. Anak wong tuwa nikmat wae anak yang baru nikmat to. Lah nggih. Lemes. Lemes. Jajal ditekuk dua-duanya, tekuk sendiri. Enteng Mas. Kaya orang nggo sikil. Jempolamu iki anu pisan to. Padahal lorone rong. Tidak deh. Iki minume maune kurang akeh. Sampe sering es to. Kopi. Kopi ini banter banyu. Kopi sebenarnya enggak masalah, yang penting aja akeh. Toyo petake mboten ate malan. Lho, yang penting Jarang. kuwi, Mas. Air mineralnya kurang iki. Enggak, tidak suka minum air putih. Lho. Air bening aja air putih. Lho, air putih itu susu loh. Air galon. Tangannya mburi Mas. Jadi telek sirahe plek noleh rono, noleh. Ketan udah. Lemes. Kalian kalau air cucian susu nggak dihabisin kasih gaya. Sembuh Mas. Rasanya piye Mas? Kayak dicunyuk geni. Tapi setelah ini gak ono rasane to. Enak enteng to kakine. Jajal teko. Enteng men. Miring rono Mas, ngitan. Miring rono, miring. Ketan. Miring awake. Miring rene. Madhep rono, miring. Kalau ngetan kulon nang ngetan ngendi? Nah. Lemes. Sampai itu sampai tos. Ke olahraga nih ngono. Memang kabeh wong stroke, Mbak. Niku lidah iki terasa kelu, Mas. Nggih. Mangkane ngene iki lek ngombe kadang-kadang rasane kaya mandeg. Nggih. Kula sampai nesane kula ngalih. Mulane nang ngene iki latihane ning omah malah jan ngomong, ya Mas, jan rasan-rasan. Ku tenan. Nggih. Ngene iki. Gandenge anu Mangap sing ngombo, melek sing dawa, buwengok sing banter. Enggak perlu ning omah dijak ning dalan sing arah nyang sawah ngendi sing adoh omah lek Nggih. izin. Miring rene Mas. Miring rene sebentar. Tiap pagi jalan-jalan nggak apa-apa, dede nggak apa-apa. Tapi buat dede dibantu manis, minum air hangat tuh madu sak sendok wes udah sugi untuk membantu kalori ini. Lemes, lemes, lega, lega. Poklek kabeh. Kletak-kletak poklek kabeh. Dijlok nih inget kan. iso. Kaya wong mudeng luluh oleh pirang-pirang
Itu dia mesti sak tronton itu. Lemes Mas, lemes rileks santai. Yang penting jamu ini gua mungkin lek diginggi aja lali. Jadi punjere wong stroke cuma di sini. Nggih. Pembuluh darah antara otak kanan dan otak kiri. Ini, malah di daerah sini itu dipijat bersamaan juga nggak boleh, semaput tuh. Nggih. Mas, Jangan, nggak suka ini kamu. Ayo kita bayar. lemes Mas. Itu udah mau selesai. Nyetrum Mas. Oh iya. Masa kesetrum Mas? Ayo ikut saya. Lemes. Nggak capek. Siapa aja? Makanya kadang dokter itu menyarankan Ini loh, ini siapa aja? nggak boleh dipijat itu benar kadang. Nggih. Masalahnya nggak salah pijat itu juga bahaya. Lah kemarin ki koncoku Trenggalek Mbak. Kuwi sambat nang aku. Mas, Pak Lek kuwi mari pijat kok stroke iki piye? Berarti sebelum pijat sebenarnya tensinya sudah tinggi. Kayak pijatnya dipuruti sak awak ngono ae. Ya tambah munggah. Pembuluh darah ra kuat pecah bahaya. Nggih. Ada metodenya sendiri orang ngawur. Pas mriki naik kulon itu pas mriki pertama nih memang dhuwur Nggih dhuwur. tensi gua. Tapi bareng terus penak Mbak niku. Lemes Mas. Dengar Mas. Kembelak. Aku sehat, aku waras, aku sugih, ngono pikiran nggih. Lho belajar mensugesti diri sendiri. Jangan. Kata-kata positif itu malah tertanam yang alam bawah sadar itu menjadi kekuatan yang luar biasa. Lemes. Mau jempolane tangan senteng. Betul. Enggak teko. Iya rasanya, umen nih. Kayak ngemasi balik Padang. Bisa. Sehat, waras, minggat, penyakitnya. Marah. Lemas. Gak. Siapa itu? Mbak E Mas niki. Mbak ya. Nggih. Sing jebolan iki. Nggih. Tirase dingin angine ngono. Kok cetok bojone, Bu. Jadi kita tanda tangan. Wes jangan guyon ya, Mbak. Coba jaluk duit sih lek pemusik lorong ini. Nggih. Meneng ae butuhmu. Damel nulis wangel terus. Heh? Damel nulis wangel. Ngetik amin klera-kleru. Lemes. Sehat. Waras. Lemes. Kaya wong adus. Lemes Mas, relax santai. Ambil nafas. Buang. Ambil nafas yang dawa. Buang. Woi. Ini langsung banter. Nah, Aduh. banter. Soto mundur. Waras ngadep. Piye rasane? Enteng. Sehat. Mosok sing nom arep stroke. Wes sehat. Tapi ora kroso to. Wis ora ono. Enggak terasa. Setelah ini suaranya rasane. Wis enteng kuwi ya. Lah nggih. Cepet, lebih.
Lah malah nulungi pake genten iki. Sisa nulungi pake malah.